Mosok to personelnya wolu. Iya. Sik to, sak ngertiku boleh motor iki nggur teluhi personelnya. Le gak rodi. Montore sampean iki limited edition lho, Mak De. Mangkane personelnya wolu. Mosok to. Lah ngono andine ora enek tulisane. Tulisane yo ning jero mesin to, Mak De. Lah nyapa tulisan kok ning jero mesin gak ning jobo nyapa. Lah lek ning jobo kok diwaca wong no. Oh,